Wisnu kuwi Atmaja Ulun, ateges Tija kuwi wayah ulun pribadi. Tumuli sak mengkonar buka marang penggalih ulun. Ya, Nata Ndarawati, ingkang kaya mengkono apa kang dadi atur kita ulun udaneni tegese ulun bakal mbantu kelawan wayah ulun Stija Bamalara Kasura anggone bakal nggayuh Wayu Senopati Nata Ndarawati. Nuwun sewu. Menika saestu ta ulun? Iya, lahir batin. Lajeng menawi paduka sampun paring dawuh kadang mekaten, tumuntun menapa ingkang kula tindakaken baliya marang jagat. Gandeng wis cinadang, wahyu bakal dadi rebutaning Atmajamapa dene putuku Gatotkaca. Mula Stija aja nganti ngungkurake wong ngamarta. Tegese kudu wani ndodho marang lelakon. Keparang paduka. Setija kinen sowan marang Praja Ngamarta nyuwun marang para pepundhene Pandhawa supaya Gatotkaca aja nggayuh Wahyu Senopati. Kang mangkono saya gampang Setijagane bakal kedulungan Wahyu Senopati. Kula nuwun sewu. Menawi mekaten caranipun ateges anak kula menika bebasanipun niwak kecemplung ing wuwu sulung mlebu geni mboten saged badhe gesang tertentu badhe pecah. Kita ulun lan wong atuwa kita Sinagaraja ingkang bakal sakbiyantu kelawan Setija. Yen to mengko Setija dikaningaya dening para Pandhawa, gedhe-gedhene Setija dicempalani dening paman-pamaning Pandhawa. Ulun kita lan Nagaraja ingkang bakal nlabung saka kadohan Kresna ing Kresna sinayang manggelung mintonaken Dewi Kramanira menika estu pukulun iya saktenane pancen kaya mengkono menawi tetela mekaten matur sembah nuwun tanpa pepindhan malah samangke kula kirana kula nyuwun pamit mandhap wonten ing Janaloka ndhawuhaken dhateng anak kula Setija. Sawise kita budal, ulun bakal nututi laku jantra kita ngawat-awati lan Setija saka Indri Gantara Kresna. Matur sembah nuwun pukulun. Matur sewu gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Kula nyuwun pamit. Ulun bebalang puja sesanti rahayu Niskala Narayana. Nuwun inggih matur sembah nuwun. Sang Warudayang Pak Pakpong Bu Bolong kali cedhe sapa sing gawe. Nuwun sewu lho, Di. Mboten ateges kula menika badhe nyentulani rembugipun Adi Guru menika mboten. Namung kula nuwun sewu menapa inggih sampun leres menawi badhe paduka tindakaken. Jan nyatanipun Wahyu menika tumedhak wonten ing jagat menika kedah momong dhateng angganipun satriya. Ingkang kateteken narsi suci pepayung budi rahayu tegesipun satriya ingkang tansah nengenaken dhateng kautaman. Mangga nyatanipun kula nuwun sewu Setija menika nuwun sewu nggayuh Wahyu wis luput. Luputipun wonten pundi? Mboten wantun bebadra dhewe mbudidaya piyambak namung gumantung dhateng panguwaosipun tiyang sepuh. Ginakaken kuwasanipun ingkang eyangipun inggih menika Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Nuwun sewu menika mboten prayogi. Mesinipun Paduka Adi Pramesti Bathara Guru menika ngemutaken dhateng pun Kresna anggenipun sampun kelimput. Krana badhe mituruti dhateng pamotahipun atmajanipun inggih menika pun Setija Bamalara Kasura. Kresna elinga sing jeneng bocah kuwi dituntun supaya bebadra dhewe aja gampang sumendhe marang panguwasaning wong tuwa. Ngaten menika kedahipun mboten kok panjenengan lajeng jumurung lekasipun Nata Ndarawati. Menika mangke menawi Pandhawa ngawruhi panjenengan badhe wirang kejaba wirang menika mangke kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Kakang Narada, punapi? Menika perkawis kula Kakang, menawi jenengan ndika Kakang Narada boten sarujuk, boten menapa-menapa, nanging boten sah paring pangandikan ingkang kathah-kathah kantun mendel ngaten kemawon malah sae. Wah, padake wong bisu wae. Kula menika ngemutaken, kula menika nalindraning para Jawata, kula kamituwaning dewa.
Menawi babakan derajat pangkat menika panjenengan langkung inggil ning kula kami tuwa nika nuwun sewu kewajibanipun jejeke barang sing bengkong, benerke barang sing luput. Mila Pandika Adi Guru menika badhe tumindak lepat kedah kula emutaken menawi kula mboten saged sumangga ning tunggak waru godhong dadap. Tegesipun menapa? Kula mboten melu-melu mboten melu nggarap. Menawi wonten menapa menapanipun menawi wonten perkawis ingkang samangke damel wirang Paduka Adi Praji Badak Guru kula semanggaken. Kula trinanggung piyambak. Kula mboten tumut-tumut. Kakang rada lenggah wonten ing kayangan kula ingkang badhe jampangi lampahipun nata Ndarawati. Ah semangga. Kula semanggaken lho, Di.